lho. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Sikat. Abang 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 Bodorannya. Iki nabo. Kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak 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 plak. keplak keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek plak keplak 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 lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, neno no nye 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 no ne ne na ne ne deng tak tak dik dik tak dik tak ngono lho. Duk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo, Delok. tek tek Sing sini. Sangkoke dudu. Yo. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Terus tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho iki. Kita Ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyaan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tak bu, ben apik. Dengising di sini. Ya. Siap. Nah, joget ono tuh.
biasa.